Mbak. Sap-sapan. Iki lho. Ya. Aja sing enak-enakane ya, tak nggo ngemi. Ngemi wis akhire tak cukukane sapane sing Ya. kembange tak gelem. Dia masuk ngemi anak kembangnya Mbak. Ya. Lagi plastikan Bagi sawi nem piro? setengah. Iya. Mbak sawi nem piro? Anak wong berai kae. Delok kalau tak kira anak wong. Sing tak pikir selama iki masih. Hey. Wes wes. Ayo ya. Pulang. Pulang, Mbak. Berapa? Kayak seperempat. Anu Mbak kayak abangnya ya. Ya. Ya Mbak. Ya. Enggak, aku gak ngurap kesuwen. Nek cah cilik gak usah, Mbah. Lah. Aku yo lanjut iki. Suka ya sedap. Mbah, bawang putih seperempat. Ya. Semah lagi. Wes, ayo cus. Sayangku. 10.000. Wes menang seri kowe 28 sampe. Oh, jadi ini 3 telu 8. karo kuwi 15. 3 jadinya 4. Telu 8 mbek 15 53. Ambek beras emang 4 kilo. 50 karo 6 52. Satu. Kayak 40 amat. Sudah papat ambek 14 pem papat wis. 56 ya Allah Gusti ngebleng 56. 56 ambek 56 mbek pira, Mbah? 56 mbek pira, Mang? 56 karo 6 wis 50 kurang lho. Iya, 50 kurang papat. Telu mbek 56 19. Malah nanti aku 100 9.000 ini guys, soalnya rande pari ya Mbak yo, nek rande pari aku kue yo. Iya karena Aku udah bikin tuh duit anyar Mbak. anyar deh. Tak wes kalau coret kok. Mulai ngono ya di sini no ora dhewe ya. Iya. Mana ya? Cukup putih nak ya kecil tak ada lagi tok wis. Ya ya. Keluar kayak keluar. 13 sudah. Gede orang gede. Apa teka apa? Jangan ke modal wi. Kak. Wis saiki. Duit saiki ring. Masa awal langsung saiki. Duit saiki ring hitung. Ya Mas Ri.
Kok kasih cuci-cuci yang kayak gitu. Apa yang kita Ya wes. Nyambah utangku. Iya sayang. 1,1 cair. Makasih sayang. Cair wes, cair basi aku mulai. Gak masak-masak engko. Udah bensin gue nilai ngakam itu sih. Tuh gas. Gas, iya. Gas. Sampean duwe kemiti ora? Gak duwe entek ya aku nang pasar. Gas teri saiki. Iya. Gimana sijine ki apa entek ora? Alah kok nganu Ki anu, pasti sak ning ngene butik ning tak cukuki. Piye? siji cek tanggoi. Ya gak apa-apa. Aku gak gawe pernah sik yo aku kebleng. Kebleng wek. Sesuk nang kowe yo. Aku tak mulai wes. Aku goreng tempe. Hah? Apa nih? Oh, iso kok turu. Guys, aku kok coba LPG. Lelek ngapeme. Aku pengen goreng tempe sih, guys. Terus guys, ngadem agak mau. Lek ngademi kalau nyinden. Ini ki pemarane montore gembot kabeh iki. Motor. Anu digo Pak Mbak Bino ki ngene Pak Ebot, Mbak Gembot Mbak Ketok sapa. Nggonku digo Pak Mbak Bino gembot. Aku tau dene aku tang. Iya Ndek, wah utang entak tolong anak dah. Gak larutan aku. Sing legi loro, sing ora legi cok, tak tolong. Tak mau ada. Itu mandi. Heeh. Saya kok kowe ngendi hubungan. Sik sik ati apa. Untuk apa nih? Sik aku. Ya. Marani gasku kok juga lapis gak duwe. Makasih ya, Citerno. Ya. Nanti kau dijupuk banyune tak tolong yo ya. Kilang kok dinggo nyambil ya? Kau lihat video. Mis dulu guys. Dok murah. Masak Indo kae. Masak Indo kae. Murah, putih masak Indo kae. Ya guys. Walah. Ini. Daripada ayam sama endok itu. Blenger ayam. Yang blengar. Ini blengar guys. Endok kayak gini kan malah. Udah ya wis bumbune meresap. Meresap banget. Dek inginane ya aku ya dikon masak ngene iki. Terus Saiki yang ngene nih. ndak piye? Ya, Padha. aduh. Ya sampean yo mbek sabli ngene. Padha neh sajemah. Heeh. Soalnya tinggal Padha neh. pindah ning nggenku. Ya. Pindah ngene Mbak Mis. Iki wis ngene Pak iki. Oh walah. Habis sih. Perkara kerinan nak. Iki makan. Aku mau tanya Anu kurang. serta aku malah setengah itu. Tak tukar mulai kan. Turun ae. Bojoku mau gawe kopi dhewe. Aku turun kan. Kenapa ya? Jadi punya aku jam 10 kan lagi mulai ngaji. Anggar sampai yaono aku gak ngarah digugah. Iya. Masak anak kecapean. Terus lagi? Wes kok bumbune mas-masan. Ya wis. Masa? Nah, Yo yo. anu. Pantes aku kita jadi kok walah yo makane tak. Kok kayak lengon makane. Belajaran masak yang ngono kuwi. Tapi nang mesti kita ngambak Mis. Wes Ya aku pantes sih aku kene. Kayak lengan makane memang walah gitu. Gila ya, lagi belajar masak yang ini ya. Lalinan. Lali bisa ini. Mungkin yang lali lele. Ini lali bisa ini. Jadi yang mana? Kenalah aku. Pembinane. Hey. Terus matang. Itu lagi. Nah, susunannya itu dikerbang banget loh.
Ya akhirnya wong sing ngoceng-ngoceng nih. Ya dinane aku dikon bareng. Gendenan. Heeh. Jadi lek ngene wong dhek sing ngosong-ngosong. Padahal yo cep-cepen. Cep-cepen jere mbakku, Mbak. Mbak Wina. Mbak Bita. Hmm. Mbak Bita yang lucu, Mbak. Teko aku. Kenapa? Bumbune apa ndak kon iki piye disambeli lombok brambang bawang tomat kemiri bapak kak ngono ya lah bumbune kering apa aku dina ngono lombok brambang kemiri tomat ngono nah iki nang nyoplos kelen ngono lah masa nanggo tomat jadi ngono lah kan aku kan pas nganu pas guyon ngono ndek iki kan ndek terane mangan padha mbek sen ki ya Oh iya. iya padha mbek sen dadine rah Pantesan ora tau akur. ya iya mbak Nek Kata tene akur. padha jare gak akur. Gak akur. Awakmu padha mbek Ani. Masa Iya, iki ya. heeh. Mini tok. Wis diatasi Mbak Miski lah. Kok nang kene wong sing masak, guys. Ini iki lho. Nek didol payu ora ya? Ayo piye Mas Mbak? Hah? Mas piye? Iya, maksudnya kayak bagi aku kan bisa enak, nek bagi wong bukan. Iya Mbak, aku mas seneng iki. Yo, Kotak-kotak. enak kok yang ini iki. Enak. Kotak-kotak. Kita akeh banyu ini soalnya kok lek mie putih iki anu. Resep. Heeh. Wah, aku gak roh, guys. Berarti yo anu. Aku lek ngemi sayure akeh ngene iki sewenang sayure tak pilih. Hmm. Sekarek witok, guys. Kurang ngenteni sego. Ini kayak kurang malah capcay. Cemplungnya tadi bak wajahnya ini makan ngambil gede, guys. Iso. Oh. Kita berhati-hati dulu. Oh iya ya nek oh nek ngene iki nganu. Baru tahu. Aku sampai kangen masakane depot ning Surabaya. Masa? Iya, Masak apa masakane wong-wong ning Surabaya aku sampai kepengen. Pengen dolan rono tapi kok yo Piye? kadoan nek dolan. Bukan kadon wis duwe isi. Wis duwe isi piye? Butuhane yo akeh. Bayu. Masakno anake lek diutrep-utrep rono. Iki belum tentu setahun iso mulih ning Jawa Timur Bayu. Ya gak mulai Mbak we. Iya. Aku paling dulurem rene lah malan. Ya lek aku lahiran Tetep rene. Oleh anakku setahun nanti aku iso dolan rono. Ya. Berarti aku semua dari belum hamil sampai lahiran sampai anakku umur setahun, 3 tahun gak rono. Piyo. Ini kan lho wong nek wong adoh ya wis ngerti. Lah ya. Dan niate dek piye ngene golek bojo sing adoh. Golekno bojomu. Golek sing adoh. Tok kene. Untuk malah kok kene tenan. Mas Adi. Kurang coklat berapa Mbak? Gak. Wis ngono ae. Nek menawa enek sing ngape ngincipin darene. Loh. Ning kene iki. Ngene. Loh. Ndok. Kering. Iki tahu asin. Gak campuran tahu. Pupuk. Langsung aja. Saya open padang. Guys, kita tuh saya segoni. Kudu. Nah, sampai sini ki senangane ngene iki. Pesenenge